mati katut kaya pinulas minggu kolekan jono tempini tangkamula kemaras moro. Jongoyo timen lestari mitoto kondo arum cayane arang wong condo kembang menur kalung sekar melati tetes kaya pinulas pindo kelekan jono tempini kang ulat kemalor asmoro.
wos bejane awak mami. Semangestu ning mingkur ring marji siwi
Yen kowe seneng lelewat ajaan sok demen lami bece alung pra sojo mong wale yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebendu tumraping sestra ungan mbok yo jasa demen lamis demen lamis gampang kena ing bebendu nggih lanjut iki Mbak Onje niki menangka tembang penutup monggo sesarengan kadang-kadang Widowati Mbak Cindy Mbak Laila, Erna Cepret, Mbak Dewi Puspo, semoga katuran jumanan. Ojo so gampang janji wong lami Joni mas Nora Agawe tuwo Tanasa mugami tresnamu wingi jebul among lemes kaya ngenteni tukul ing jamu ojo among lamis kang wis sadine banjur dides akeh tulodo kang menawa citra sarinya Indonesia
konjuk bareng sakonge anggota KPCM Surah Foto Production. Ojo gampang janji wong lame jento among lame aja alowo rasojo nimas norang agawe kuling jamur ing omong sapa iku aku iki rasasat lorotan antara jambi mbok aja ini banjur didis aku tulak dong kaya ngajaman citra urib merekosa pilih sawiji hentikan suci suwun Mas Keling. Sedaya matur suwun Mas. Nima sing sun merasopo sinekse ini langsung dipek-pek. Tate kok sik sedhe lok, Mas. Dalange wis tekan wis tok jo pirang dina, Mas. Engko kok tak critani nang omah ya. Engko tak engko tak WA. Kok ngono to? Saiki dalang mantan barang. Lah jarene aku krungu-krungu ngono iki, Mas. Oh, alah lah kok malah aku malah krungu. Wah, malah aku ketinggalan iki nek ngene iki. Engko tak WA. Kalah set aku. Wah, aku sing MC ra iso kok malah iki main melodi kok ya dalang manten iki lho. Pak Diman ngapunten, Pak Di. Pak Diman ngapunten, Pak Di. Eh terus ke belajare nang ngendi ya ta? Kok ngendi to, Mas? Belajare nang Dik Kenci alias Subur. Dik Kenci. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Ya saiki entek dhewe ya. Saya kan tak nol dewi. Orang apa? Orang nah cocok, apa? Wong loro ya Mas ya. Iya, wong ki orang butuh melodi kok, butuh iya, dalang kok ya. Orang sah nggak melodi iya. Apa? Orang apa? Aku ya rapal, podo-podo udah rapal meneng ngono we. Dang tak nol dang, aku rapal aku yakin. Terima nyanyi dangdut aku. Oh,
dewa jawata ko hong welas anam breng wak mami besok kapan kalakon cecer marang seliramu umpama nirana koda tanpa prau sasat sara ing pepesti hanyidam sari as ma umpama seliramu sekar melati iya iya aku tak sari umpama seliramu margi wong manis aku tak bakal lewati rekoso marang-marangane ringnya nang karong yen lo rasa yang nyatanya nyane kini pun Pak Guyupan Boyolali tersenyum sangkan peran campur sarinya Indonesia live streaming kalian Cerah Foto Production Aku takkan
Bapak Jumari nggih. Saben bengi. Ayo jenglengin ya. Hanya pas kese. Nek ora pas iki ora kepenak ya. Kurang kepenak ya. Kurang pas. Saben. Nggih. Saben abeng. Tereng. Tereng. Kurang dhuwur. Saben. Saben abeng. Dhuwur men. Saben. Saben bengi, saben bengi, ngomong-ngomong pet mau lho. Saben bengi, nyawa. Cocok ya rayana nih. Yeah. Iya. Kabeh kene ora cocok rayana. Kabeh niku nek mboten cocok mboten penak nggih, Pak. Yen memajang semono ya. Yen memajang amung karo canor kuning. Yo pelem tenan yo. Seger nek minuman. Ya Pak ya. Ben diajari sik. Jane men karo ngomongi ngrungokke ben diajari sik. Kembang wae. Bae. Wetan. Guna Pacitan. Pun, Pak. Pacitan. Pak, penak napa mboten? Pacitan kan. Mboten iki lho jenglengane penak napa mboten? Walah jenengan kelen jenglenganti kaya ngono kok ya ora dirasake lho. Merulah arep lagu aku wedi kok. Lah mulane niku wae lho. Ngomongane sedo. Kene kemat-kematne kaya mbuh ya. Lah iya. Bane kono malah kono malah wis mikire mrono-mrono as jan. Iku age weruh ngene. Lah nggih. Weruh ngene. Kene iki leh kemat-kematne kaya mbuh kae leh menak-menakne leh mapak-mapakne wis wae. Mandak jenengan iki malah wis mbuh mau. Aku ono kancane. Nggih. Sing teng kono. Kok ya madhepe mrene, dibaturi malah madhepe mrene. Aku arep mrene madhepe mrene wedi aku. Ndak gak muleh aku. Ya gak muleh. Ah mboten napa-napa, teng mriki kathah men kok. Pacitan sarwe. We'll be right back.
sajake iki alik lewo-lewo ya, Wi. Ya, Wi. Lah iya ketok iki piye ngono lho, Mas. Ketok dingin ngono ya. Ora lho. Dingin ngono. Hah? Isin. Malah aku sing disusoni, Wi. Wi. Malah aku sing disusoni, Wi. Aku ketemu pucen ora isin ta. Aku ketemu lahung nyosor. Oh nggih. Ya, biasanya ini aku ngoten lho, oh ngoten, oh berarti beda-beda wi, beda-beda, ya ini beda-beda. Aja mbok bocorke, aku malah anu. Tekan ngendi mau, pacitan mau. Panas pak, panas, pacitan impun. Aduh, panas. Ini ngapun panas tenan lho pak. Ya asal aja hutan wira. Panas hutan panas hutan orang bu ambon kesesong pak ambon kesesong. Engko nek awake dhewe mrono nang Cikarang, nek pelanggaran ya, matur Pak Widodo. Oh ngono. Ning gedruk sikil ping telu. Ora ditilang. Gedruk sikile ping telu ngono lho. Pokoke nek ditilang ning kono matur Pak Widodo. Pak Widodo kula ampun ditilang. Jadi dibantu. Ya biasanya dibantu. Oh, nek ora tambah diblesek ning. Ya. Diblesekin lah. Nggih. Biasane iki Pak Dodo sing seneng blesek ning. Blesekin iku. Panas udan. Udan panas. Udan aling-aling. Aja dialing-aling. Cepeng gunung. Nadyan wadon sarwi lana suling kumandang swarane beno pake banyu apa setengah jalan doi ono iyo kono buka botan oh nggih dik nyaman perjuangan monggo turutan sing dikatan bene ora ilang menika iki apa lali yo sinan denang de
ping gunung.